Iya keluar ke lokasi gak malah retek. Pak, ono kutu era pak. Oh banyu musiman rek ini. Oh enten iwak ini. Kok iwak era ketok neneng iwak ini. Biasanya, nek kono kuwi digone ora ta, Pak? Ini kene iki. Heeh. Nek ora ono kok ra ning iwake ngono kuwi. Digone, dene ingone kan ketok iwak dhewean. Thank you.
data kita. Ini data kita. Mantap.